aturi panjenengane Mbah Waloyo karo Mbak Demu Suhin. Ya, Mbah Waloyo iki daleme ngendi? Pleret ana Bantul. Iya. Mbok menawa beda, heeh. Sepote apa, Mak? Di Tinting Mars PKK, Mas. Pijiro. Heeh. Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Monggo Mbah Waloyo. Hai semua rakyat Indonesia, Membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. hidup gotong royong, makmur pangan dan sandang, rupa sehat sentosa. Dandut ke. Tata laksana di dalam rumah tangga, Nabi dan Sinta, didiklah putra berbagi bangsa, adil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan, dan sekitarnya. Aman dan bahagia, keluarga berencana, hidup jaya PKK. atur nuwun. Iya, percaya ora. Teko diringi PKK. iya. Mongko keluarga berencana. Iya. 2 anak cukup. Ndek Mbah Waloyo ki anake 5 kuwi mbarep kabeh. Lah aku ki maca tulisan kae lho. Endi? 2 anak lebih baik. Oh. Ya ora 2 anak Lebih cukup baik, kok. Luwih apik nek duwe anak loro ngono, Oh, ora kok lebih dari 2 anak. Gek iki mongko kepiye iki nek kok ngene kahanane? Sing neng omah wis loro. Gek saiki aku kahananku lagi ngene lho. Ora apa-apa meteng ki ora apa-apa. Lah ora apa-apa pripun to? Gene pari ki meteng sekedhok ra nang sing ngetengi wedho wae. Sampean kok iki buka apa? Iki Pak Lurah. Heeh. Pak Lurah Pak sapa lurahe? nganding Pak nyamplungan, Damio. nganding nyamplungan. Ngendi? Lah Gur Dami ora nang Ya. nyamplungane. Pak Damio. Pripun? Kok Dami? Lah ya Lah nyebut ki sing genep no sembrono. Iya ta? Ukarane jenengan ki kok nek penjerane ora rena ing penggalih piye? Weh, piye to? Kayak asmane ki Pak Dami ya. Ngono kok ngeyel iki. Ora nganggo ya. Dadi Pak Dami. Bapak Lurah ki trimo dahar damine nyamplungane dienggo kawulane sak kelurahan Ah. Siraman. Ngalah apa iya? Andikane kok ngeyel. Iya. Pak Lurah ki ngulungi amplop. Heeh. Pak sampan ki lali apa piye Pak Lurah? Ki sini lho. Orang sini. Lah tak buka ki tak kira ning apa-apa ora ning. Ya saya tak tak. Pak menika kados pundi, Pak? Oh, sumpah iki lali apa kepiye Pak Lurah ki tenan ki. Tenan ki genah ora eneng tenan. Oh, lah mbok tiker ora enak. Aku ya diparingi kok gegek ya ora enek. Oh, ya ditilik sik. Lah nek iki grenjel-grenjel aku tak takokke tenan. Lah iki nek wong jagong batu cemplungke kotak ora sik apa. Ya aja sembrono lho sampeyan Ana, iki. ana. Nun sewu Pak Lurah wonten. Padune njaluk imbuh to. Wah, lah mbok tiker. Alah, kok seneng. Sehat to, Mbah? Mboten Pak Lurah. Niki Mboten sehat? mboten kula namung tenanan. Adekno sampean malah nyedhake kate pikul. Wah, lha engko. Rak tenan to, mirang-mirangke kabeh ngono kuwi jenenge. Mboten niki enten isine nggih. Ya aku jalukno meneh. Lah isine ming donga pangestu. Lah kuwi malah sing becik
lho. Katimbang duit ki rak gampang entek. Mboten napa-napa Pak Lurah, pun jos mawon. Pokoke anu Sesuk cegat dalan. mundute jambu alas. Oh, jambu alas. Heeh. Saiki ya tak wacane. Heeh. Saking Mbah Lurah Damion. Ning aku gede diamplop tok. Maksudnya ora ngersake tembang apa-apa. Nah niku sing jenenge tresno, katresnan. Katresnan. Nah iki jan Rezekine dhewe-dhewe. iki maksude kon ngapake ya gampang. Ning nun sewu Pak Lurah. Pak Lurah Pak Damia wong aku iki karo Pak Lurah leku kenal biyen. Wis suwe tenan wit aku melarat nganti saiki dadi kere. Kok ora ono Nek ndak? tenan, niki mau rak panjenengane Bapak Lurah isih kelingan aku ora. Wah kelingan banget ya aku ya ngono. Nah, Dek iya. putrane dadi manten aku timbali rono piye. Lah kon ngopo? Nembeng. Kita wis ana sing asah-asah. Nggih kula nuwun Mbak Cange. Mangga, Mbah. Namung gegujengan sedaya menika supados regeng swasana supaket kadangan. Inggih pados sedaya para pamirsa menika rena ing penggalih. Oh iki. Menapa menika esunipun mesti dusun sakniki kula tak takon. Napa? Nek jenengan itu ora dong soalnya ora piyayi kene. Maksudnya? Pak Lurah, Niku Pak Lurah. niki rasul sing ping pinten? Lah pipit iki lho ket zamane Pak Lurah dereng miyos. Iki wis tau rasul lho. Iki piyayi semene sak winong iki arang-arang sing ngerti iki rasul ping pira. Lah mbok gelem diopahi aku tenan. Coba nek sampean takonnya nganti kok padha. Ping 81. Lah kok iso? Indonesia merdeka pirang tahun? 81. Lah sadurunge merdeka rasul ya dibom londo le muaneh. Lho apa iya ya? Oh iya kok aku ora mikir ngono ya aku ya. Ora tekan. Ya mikir kuwi ra tekane rak mikir masyarakat semene iki sampai. Ning dalang iki karo presiden. Ki abot dalang lho. Mosok ya ora. Presiden ki mikirke sak negara. Lah iki ya Ngamarta, Mestina. Ngastina, Ndorowati, Malengka. Madura. Mongko isih mikir kethek-kethek. Wis sing ketek-ketek ora usah disebut. Ketek-ketek ki ndi? Lah nek ngendi kae jenenge? Ambo? Oh. Kowe ono dalang kok. Angko. Kae sing ono tambak bendung apa kae jenenge? Oh, tambak bendung. Apa kae? Ono sing Kayak Poncowati. Nah, gene iki ngerti. Kok ayo. Nek sing paduke Pancakara. Heeh. Nek tanggo kowe kae Panca Suwita. Nggih. Wah, aku mau metu rene dadak kowe ki ngopo to misah wong kerah ki? Boyo men. Lah sampean wis gedhe tuwa to. Lah mbok ya nek gur masalah sithik kok aja nganti do pengkerengan kaya ngono kae. Aku sebagai istrimu takut lho. Lah wong wedok. Isen lho. Wong wedok iki dasare kokean ngomong. Aku mau ki ngelekke sampean misah perkara kae mau. Lah, Kok gur nguyuh kowe kok dadi gelut. Nggih lho Bu niki wau. Ngapa? Nguyuh ning kamar mandi. Lalu putih apa? Ning terminal gandeng nek ana kamar mandi tulisane rok, gambar rok karo gambar celana. Heeh. Lah sing nggon rok ki nggone wong wedok, sing celana nggone wong lanang. Lah sing nggone wong lanang ki kebak ya aku mlebu nggon rok kuwi to. Kok kamar mandi sing nggo wedok kuwi iki gambar rok kuwi ora mlebu rok. Sarut-sarut. Sampean ki mlebu nggon rok ora tau lah kok. Mlebu ning nggon terminal ki sapa sing ngakoni? Lek muni mlebu nggon rok ora tau ki nganggo mic ora kudu. Dicobake. Lah wong nek sing gambar rok ki nggone wong wedok. Gambar celana wong lanang. Lah sing gambar wong lanang gambar kathok kuwi mau kebak. Lah aku ya mlebu nggon gambar rok. Lah ngono. Lah aku metu ku sing tangga iki. Sing jaga. Ade, sampeyan iku ora maca ya, ora ngerti tulisan. Heeh. Dasare kowe iki goblok ora iso nulis. Kowe iki ngerti nggone wong wedok kok dileboni kowe iki kebak kon nggone wong lanang kuwi. Terus aku ya wangsulan. Ora usah strigis, iki ya cok dienggo wong wedok. Aku ya ngono ketek. Lah padha wae fungsine. Iya. Ning tegese apa? Sarungku ora cok dienggo bojo. Ora wae wong sampean wae mlebu kamar mandi ora sarungan kok. Nah, lah kok ya telaten mentel mung ngerti iki. Lah kok ki sing ngurus iki aku. Lah iya wah jan bojoku gemati tenan. Lah iya. Lah aku urung tangi wis diraupi nganggo wedang legi lho kowe. Namanya Iki cinta kok. digabyok kok diraupi. Dongake panjenengan kok Kyai sepuh, sepuh kuwi asepe ampuh, tuwa metu-metu wis nggawa. Ha. Didongake mugi-mugi warga masyarakat ayem tentrem mboten manggalangan setunggal punapa. Monggo. Sepuh asepe apa? Iya. Gek tuwa Metu-metu wis nggawa. Oh, tak arane metu-metu. Iki
Bojoku ki saya kendel lho. Mboten ngoten lho. Saya Karena bener. iki adoh kalih nak dalang to, dadi nek krungu kula niku ngoten niku. Lho, mbok tuwa ki metu-metu wis gawa lah kok metu-metu wis dawa. Kowe ki sujud ya sak. Lah kok cethake. Iki mau miku tak dohke lho. Miku mau ki. Lah mulane mencetok gek iki ana yang Mas Oji Sembrono. Oh nggih, nyun pangapunten. Kayak juragan. Kayak pengusaha. Pengusaha apa? Lah ya sepeda motor mobil, aku ki ya pengusaha. Apa? Usaha kepiye lah arep urip. Nggih, nderek ndedonga warga ing Winong lan sekitaripun mugi-mugi tansah pinaringan bagas waras kali sing sampe kala. Amin. Sebiru beda jumbo ingkang ginayuh sembodo ingkang disido rahayu kang kaestu basuki kang kaesti kecandak sing duyak gagah kang sinangka. Sedaya mening pinaringan ayam toto titi tentrem. Guyah brokon. Do kecer. Iki ya ana juragane dele Pak Parman. Oh nggih. Mbak Parman komplit iki para punggawa, para nakayaning praja sing calon do nyawer ku kowe banget. Harapanmu malah jeru. Walah aku ki guru tenanan ngomong ki lah. Muga-muga. Muga-muga jambu alas ya Pak Lurah. Oh Pak Lurah iki piyai. Lha iki mau sing iki sisan. Oh diwaca. Nggih. Endi? Wajan sak tas. Isine bal pirit tok kowe. Kowe iki bintang tamu kok nggo dongkrak iki to nggo ngapa? Mbok menawa engko nang suguhan iwak ra kena nggo sogok selilet. Kok dongkrak kok sogok slilit. Endi? Muni slilit aja nganti kleru. Lah wis kleru kowe mau. Aja nganti sogok. Ditutup. Yanti. Nyuwun lagu tempiling anu pepeling. Kok tempiling, pepeling. Pak Uji yang ngersake pepeling. Nek wis sinten? Kali menika saking keluarga besar Mbah Sokarjo. Nggih. Mbah Sokarjo. Nggih, Mbah Sokarjo apa Mbah Sokarjo iki jene kurang ngene. Mbah Sokarjo nggih, matur nuwun kalian Sinom Parijata Ketopraan nggih. Kanthi cehna tresna 1 juta. Wah, Alhamdulillah. 200. ning tak gawa rene nulih gogrok ning kono kae pirang-pirang. Matur sembah nuwun awet Nggih, peparingipun. mangke badhe pun sendikani sager wonten wekdalipun. Sedaya pamundutan badhe lha soalé lewayangan iki guru sungi. Wah, kepiye mau kabare mau? Wah. Anak lanang ya? Wah, anak lanang wah. Weleng lahir ke mbiyen kerkoso banget jare mbiyen. Lha kok sampean melu tulung biyen? Lah tulung Nang aku. rumah sakit. Kek bapake iki ndak. Lah ya aku bapak iki. Ora kok iso lho, kok angel rekoso kuwi. Lah, Apa wong- gedhe biyen bayine? Bojoku sing sadurunge kowe arep nglairke iki ning jero kamar rumah sakit ki 4 jam. Ku sedhe lho nek kuwi lek. Oh, bojoku aduh. Aku seneng jaba kepiye iki bojoku. Lah kok grombyong glodok bos. Bojoku mancal bufet, mancal dipane kembrukan lemari. Ah, saking larane kok ya. Terus ret 5 menit ki bedane metu nggo bayi. Pundi sing namine Pak Waloyono? Kula Bu. Niki putrane bayi no sanes cempe. Aku yang ngono. Ora apa bocah iki ndek siung. Lah ya wong dibopong niki Oh. anake mboten umum bocah niki bobote 11 kilo. Waduh aku. Lah kuwi ngurusake banjar pekarangan iki. Maksudnya Lah kan adol barang-barang aku nggo tragati kuwi. Oh bayi. Ora bae. Bayi ajaib. Terus Lah kok piye sampean bareng ngoten Bedane niku? muni nggih anu Pak Waloyo gandeng putrane ini ageng nggih bojo jenengan kula jahit. Mboten napa-napa Bu. Sing penting kula dingenyai raketan sithik. Aku ya ngono. Dinyangei. Ngengei apa? apane? Bolahe nggo ngundol layangan iku mulet banget lho. ora bae. Ya, nembang, Mbah. Nggih, Monggo. Pak Iku jambu alas sik napa ajeng pepeling monggo. Weh, pepeling riyen ben kabeh iso. Oke. ngeten. Jumara. ngagem Mangga. bawa. Bawa. Ngagem Sik bawa sinten? sik bawa sing ket saka kene nomor 3 sik kayak engko Nggih, kik mriko. melebar ngono. Melebar. Oh, nggih. Tembunge kok melebar. Monggo. Eh, Saya penjenengan- rono. Nggih. Ayo Mbak Yanti. Heeh. Tes. Tes.
Rukun Islam. Rukun Islam. Ah, geser ngiwane. Gur mboko selarik kok kaya pitik jagung. Ayo. Kang limo. Kang lima. Ya Nun, puniki Nun. Ha. Ayo aja disalahke mikir nek aku ora ngomong ganti kuwi. Oh alah. Tak arani kelakepan bocah iki mau. Tak arani kelakepan bocah iki mau. Arep muni walah. Lakepan. Ayo nyanyi jakna. Mering Mering para sesama. diganti kiwane. Bocah cilik kaya ngono bis suarane apik men. Ya iya ngejon tok. Ayo engko ben jagongan karo cah iki. Ya. Ngejon ae. Mbak Bella Wahyudi monggo Mbak. Kok Wahyudi? Ayo ya. Aja nganti ditinggalke rukun Islam puniku. Gantos mbake sing kiwane Mbak Via kae aku lagi wanuh sepisan iki. Ya. Sinten asmane Mbak Sugeng Dalu? Je wilujeng dalu Dek Dalang. Endi to iki sing muni iki? Wajar. Mbak Yanti iki sing ngedang-dangi. Rada mundur neh. Lah wong dingklike ya antik iki semono gedene gek. Ora kuwi karepe ben padha kancane. Ya sinten asmane Mbak? Sing rada mundur ki kuwi lho sing paling mepeti anune ki kowe rada ana. Sinten asmane Mbak? Je nami kula Umi. Mbak Umi. Je Komplite Mbak Umi sinten? Umi Hidayati. Mbak Umi Hidayati. Nggih. Daleme pundi Mbak? Kula saking Gedang Sari. Gedang Sari mriki. Nggih. Oh, nggih nggih. Kalih sinten mriki tindak mriki wau? Ya, Mbak. Mboten kalih Kang Garwa. Mboten. Oh, lah Dek. Nggih. Letakon telaten banget. Lah ya mbok menawa nek dhewe tak kon ngati-ati kok ya. Ora ngono. Kayak monggo Mbak diteruske Mbak bawane Mbak. Sahadate. Sahadate kang angka siji. Aku tak krungu suarane. Kang. Mbak Suhin, Mbak Suhin. Kang angka loro salate Mbak Suhin ayo. Ayo. Ayo nyuwara kowe. Heeh. Kaya nek nang omahke suaramu gene sengak men. Ayo kok. Ising tepungan karo aku mau sapa? Ora ning sing iki lho bocange arep tepu. Ngapa Kakang Duna? Wah, edian Dik Pate. Pripun? Suhin ki arep wis sepuh kae. Lah Ora iki sah nesu sampean kok ora sah nesu. Ora, iki- Ah ngono dialem kok ya kudune sampean matur nuwun no. iki upamane mobil tua ning ora speedometer isih 0. Dadi nek Gur dipanasi terus ora tau dijalake. kaloro iku salat lho sebenarnya apik-apik dipedhot ki lho. Cilek ngono. Kowe sing bermasalah ora mikrofone. Ndan apa nek? Telake kuwi. Mangan kacang sak kulite kok ngono kuwi. Dene kang telu
Villa Wahyudi malih. Nggih. Ramadan nindake poso. Suara kok lempuk. Papat zakat kaping 5 ngibadah haji. Ayo, Duk. Ayo ngadeg kabeh, digongke ngadeg kabeh terus ditembangke. Oh iya. Sindene ngadeg kabeh to, Mak. Men ketok. Oh iya. Ya. Do ngadeg iki coklat-coklate ngadeg. Ya, Pak. Ya. Ya ngadeg karo digongke. Nek aku tak dadi beteng. Aku ya sipsih kene kowe nang kono. Yo, rukun Islam bareng. Rukun Islam sampurna. Mangga. Ayo. Kepeling sampun katur. Nggih. Sik aku berterima kasih kepada Mas Lendrut, Mbak. Oh iya. Mas Mojo Lendrut. Rene Mas, tak sawer Mas. Nah. Kendangane apik, Pak. Iya, apik. Seperti kodok ngorek to, dung dung. Wah. Galeah-galeah tindak ira. Pindha dewaning katresnan Sang Hyang Komodo. Titip nggo sing ngempul. Matur nuwun Mas Lendrut. Dung tang tak dung tang. Dung tang tak dung tang. Tang tak godang. Tang tak godang. Tak dung tang tak dung tang. Tang tak dung tang.
Matur nuwun. Ya. Podang kuning saka Pak Parman, Pak Juragane Dele, Mbah. Nggih. Dipun aturke. Ya. Sapa mak sing ngaturke mak? Ayo sing cerak dalang kuwi men maju. Oh kene Nduk sing cerak dalang kene. Oh. Sepote apa mak? Seperti anu Metaraman. Kentrongane dimut. Rongan dimut. Hop. Ya, Wis. sing dalu, Mbak. Wilujeng dalu. Nek Mas. sapa? Nah, ono sing cetha lho. Aja tiru-tiru Mbak Putri kaya wong ora prayoga soalé. Rada kono tengah Nduk. Nggih. Nggih ngaturaken wilujeng dalu kagem warga masyarakat pundi niki? Winong. Winong. Kene iki winong kae. Nggih. Niki acarane napa, Mas? Acarane Nggih. rasul kene. Rasul. Ndongakno wong kowe nek ndonga mesti mandi. Iya. Nggih, mugi-mugi warga Winong mantuk saking nonton wayangan sik gadah utang. Utange dilunasi. Ndang Lah nek lunas. Pak, nek ora dilunasi lah ya ora lunas. Lah kandhane yo. Lah iya, nek nak dongane mugi ndang lunas ngono. Ora mugi ndang dilunasi. Ya ora kae ora, nek ora dilunasi ya ora Ya lunas. ben dongane dhewe-dhewe tek ya nak ya. Lah nggih kok. Ya. Apa ora dibolo kuwi? Kapok ora dibolong ejo. Aku ora butuh bola kok. Ora di batur. Lah duwe le pian ke? Dek lairan. Ayo karo ngaturke Iya, lagu Nak. Podang Podang Kuning. Oh nggih. Ainun asmane kuwi, Mbah. Ya, Ainun. Omahmu ndi to? Tepus. Oh iya. Wah. Ngertos Ibu. Pun nate teng pantai. Pantai ngono. Pante ngono aja pantai. Lah ya men ora tepus banget. Kuwi malah Nenek nek kowe muni pantai, ngono malah saya banget. Ah tulisane ya bener kaya sing diucape mau kok ya. Tulisane jan cetha banget. Heeh. Podang kuning ngaturno. Ya. Iya. Nggih. Nggih. Ki watokmu kedek dak mari-mari to, Eh. Nak. Nak. Ngapunten niki lho. Obat. Telake reget. Obat saka nggon kowe tak ombe apa urung? Apa? Ih, urung Wah. lali, Mas. Lah wong korsita ya keselip kok. Nah, Nggih. Obat watuk kok mung siji kok apa serintil. diombe kabeh saiki ya. Saiki Kabeh ya. overdosis aku. Sedina pisan. Heeh. Niki pinten regane? Ora tuku gur Ora tak tuku. nehi. Nggih. Cehno tresno, mula ora takon bayar. Nggih, matur nuwun nggih Mas Dalang. Nek ngekeki obati kaya nak dalang iki lho. Ah sampean ngobati aku ya ngawur. Apa? Oh mosok jenenge glugut kok kon ngombe iki lho. Kleru, lah aku ngomong obat mercon kok kowe iki malah kok iso jebluk. Ngombe yo glugut pring kuwi to hin ngono kuwi. Lah ya glugut ki keroken kene ana sendok nek jarang sithik ombenan. Lah gek aku takon mari ora Mbah. Mari. Lah kok sampean dong, oh aku sing ngomongi wong edan ngono. Lah iso. Lah wong edan kok gugu. Kowe wong edan malah ora tau masuk angin kok. Kok iso? Apa kowe tau ngeroki wong edan? Wes lho. Ayo wingi bengi lho. Sapa? Wingi bengi lali lho sampean. Aku to. Ula berarti lanang wedok sing edan. Ngerti wong edan kok tok keroki iki nek. Ayo Nun. Ayo nak. Ayo. Bawani. Nadyan wujud temung peksi. Nek suarane iki apik iki. Ning aneh sing ora apik. Lah iya aku yo Ming ngiling. muni nadyan wujude kok ngerti aku lho wujud. Sampean cerak-cerak kok. Lah wong sampean niku ning tandinge kula masa ora ditamati. Oh ya enggak ngejo gek wis kamu terus. Iki logate kono nyel iki terane. Lah Mas Yusuf ki nek pamane anu bae anu lho. Nira-nirake logatku Lah jatuh. iya. Ora apa?
ora nirokke aku ki. Ke? Kesetrum kowe kuwi lho. Lah yo jatuh. Jatuhnya apa? Jatuh ki iki setrum kuwi ketentuh. mau. Ning Main kapok iki. men ning kae betah joto. Nek joto ki ngopo? Lungguh sewengi ra. Ayo kandhane aku mbiyen wayangan ning Sureng. Heeh. Sing nggo transit rak omahe kuwi. Oh, ta. iya. Kayak mamane apa mbok Dene ya kuwi ngono. Mriki Mas Rian Mas Joto mriki. Tak aku batinku lho kok mah kon Joto nek ngertiku Joto ki ngantemi ngono lho. Kuwi jotos. Oh, Beda. Lah sing beda iki aku ya mampir nang omah iki mbok nek malah mbok lenggah iki kula jentos-jentos ki. Jebulane Disambelke sambel. agawe Agawe talining prangta. Suarane Jan ngejo sepole. Dan ngeja. ketok nek panene telo akeh iki anggere. Sepe. Sepe. Nggih. sepe iki apa? Telo. Ya telo kuwi mau. Telo iki sepe. Sepe. Nek kono sepe nek kulon puhung. Heeh. Nek wetan kono budin. Mulane jenengan ki ora salah nek nirokke logatku, Mas. Besok anu dadi wong tepus ya. Wah, Ih, kok lega? hei. Sena, Sena, aku iki video call ki lho. Pateni sik. Ning ora apa-apa dadi wong ndi iki ora apa-apa. Kaya kuwi nggugah atine Pak Dukuh, Mas Dukuh. Ah. Pak Duko sik pundi? Iki arep gedene semene iku ora wani rabi iki apa iki? Pak Dukuh, mongko wong rabi kuwi siji buka dalan rezeki, ping pindho buka dalan buka dalan Bo apa? Bo apa? Ba. Oh. Banyu. Barokah. Barokah. Ora kok neko-neko dadi nek wis rabi iki mesti barokah karo rezeki teko dhewe-dhewe Pak Dukuh. Sregep tenan lho Duk kowe iki. Dadi dawuh apa-apa mesti anak buahe mesti nuhoni. Wah, lah jenenge kepala daerah tingkat 5 kok. Hah? Kok tingkat 5? Lah nek sepisan ki gubernur, ping pindho camat, ping telu ping telu gubernur, bupati, camat, lurah, terus dukuh. Oh, Kepala daerah tingkat 5 kaki ngayal iki. dhuwur ya pangkate ya. Dhuwur nek Aku aceh-aceh. kok mak tratap kowe muni dadi wong tepus. Ya sesuk tak golek perumahan kono. Lah ya nek tepus kira ora enek perumang. Nek ra entekne ngedekno dhewek. Lah ya ngedeke dhewe. Ngedekno dhewek. Heeh. Ya ning ngarep omasku ya omasku. Ning ngarep omahku ya, Mas. Ora ngono le ngedeke Men ning cedak. Britan ke lho no. Lah mboten enten beritane nek nggon kula ki. Lah kur pas omahe. Lah kabeh gunung, kiri gunung, kanan gunung, mburi ya gunung. Ora Wes. gunung, Wis ngedeke tenda wae nek ngono sesuk. Camping. gendeng. Walah jepit ora apa-apa kok ayo mau. Ayo nah. Diteruske tekan ngendi mau? Halus. Oh, tekan gon alus kok ya sing banter nek ngono. Suara. Nek ora piyai sapa wis tak tonyo ket mau-mau lho. Well, arep wong tuake tonyonan anggere. Anggere 500 kene. Oh, ujung-ujunge meng pemerasan. Ya ora pemerasan nganti kaya andruk diperes. Ngayale ngejo. Halus manis. Halus manis toremra hati. Nah, kadang. Aja namati mbahmu lanang angger nyuwara kuwi. Aja namati mbahmu lanang Kowe marai kok leto. ngeblenge ngopo to, Nun? Aja kok ganggu to, Kang. Nyodetnya. Wis sak mrono to, Kang. Nyodet men ra ngebleng. Kepiye ta iki mau? Alus manis tur mraati. Lah ya karepku ki ngono kuwe. Lah Kene. nyatane ra ngono kok. Engko nek aku salamne dibalekno ra? Heeh no. Ngeblengo ping 3 men genep 300. Lah. Aja to, Mbah. Iya. Ya baleni. Halus manis turmra hati. Kene. Yes. Piye to?
Kon ngewangi mbok demo kae. Alus manis tur mrak. Wis atine mbokmu gedhe wis. Kowe atine. Ati. Eneng gregele ngene iki lho, Nduk. Arep wis tuwake nyuwara isih rada greger-greger ngono monggo. Kowe ngopo? Lah kok malah mencok ning kene, mbok. Mencok bawa lo ya. Wah, ngomong kok ngawer, anu ngawur. Kon mencok nang aku, lah mbok ayo. Marah-marah terus nah. Panjenengan iki piyai sepuh ya ora tepo-tepo. Lah ngapa? Lah ora nyerong aku. Ora nggo jeruk kok nyerung. Wasuwingken kula lana. Bariki kek jambu alas. Tak selane napala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mak Cangik dan Mak Limbo. Semoga lancar sedayanipun. Amin. Nyuwun lancaran bersih desa. Salam kagem Mas Giyanto Wonosari saking Bu Wiwik Sri Rejeki Temanggung. Ya. Ya terusno. Wes suwe mau rak wis to? Wis. Ya saiki terusno ya. Wis kowe yo gek terus. Golek isi podang jenah. Duwer. Jare ngendikane bapak wis entek ngono. Mboten iki tandane oke. Iba bunga ingatiku. Bener ta Mas? Hah? Bener ya iki? Bener. Sekarang kowe iki melu aku ke tanggal 1 kok ya. Iya. Kayak mau ngapa ya? Apa Apa? anu ya kira-kira enek sing lewat ngono ya? Kapan? Iki mau lho. Iki mau ndi? Sing mau keselak mau to, ora usah diurus wis. Bab sing ora prayoga diurus wis gek liyane wae. Nggih. Malah mambeng izin kowe nyandi. Kula, Heeh. kula ngarani Keturun meneh. ya ora. Lah nyandi. Anu mbaturi tunggu gaplek biung. Mboten. Ora to. Sesuk-sesuk nek jadwal berikutnya aja izin ya. Kowe. Lho, Lho apa? lah nek Lah ya nek nek ngono. Weh, lah wis tak bakukan kowe. Kayak sesuk nek kancane tuku seragam kayak melu diseragam. Oh nggih. Melu. Jenengan ndek ngragati. Heh? Iya, tak ragati. Ayo para Mbah Iya. Waluya. Apa? Jenengan sing ragati ngono kira karo nak dalang to. Lagi aku njawab, "Lah iya para Mbah Waluya." Wis sesuk nek jalak aku tak seragam kaos kaki aja kuwatir. Aja kaos kaki ae. Nyanding bisa Nyanding bisa dadi. Ya. Tombo. Ya. Ya, Pak Uji nyuwun jula-juli Mbah mengke. mangke disendikani. Heeh. Iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggule ising tak sayang mobeng miteran bonmu krasa iso
Suwuke saka sing gedhe dhewe nganti sing cilik dhewe. Iya. Lah sing gedhe ora mandi kayak sing cilik sing tok. Njaluk disawer. Nggih. Nyonun dumenun. Ha. Kakno. Kuwi nek duit pira to kuwi? Nggih. Bro. Telu. Dek jenengan ki lomo men to, Mas? Kowe aku nek karo kanca-kanca kuwi blobo. Wis. Alhamdulillah. Nek disoting tapi nek ora ya ora. Waduh. Dibalekke. Ya wis kono dumen. Jan lomane kaya Mbah Waluya. Cinten Angger dulungke aku terus jaluk neh. Selah hangus. Heeh. Ngono. Wis. Oh, disunat kuwi kok anggarane. Ora, cedhok dulungke langsung ora ketak dikacarke 100. Atur nuwun. Nggih. Ki ditokke lancarane bersih desa. Mangga. Wah iki wis rampung urung ke? wis. Wis uman kabeh? Mas Juang pun? Mas Juang uman dereng Mas Juang? Oh, kene tak balekke. Balekke kene, nggo ngangsur utangmu 700. Wah, Jan kok tega temen to ki mbok kersane. Lah utang ya kudu disaur. Iki ngono karo ya. dulur. Lomo kaya Kapan? kapan iku? Pak Parjo kasuwun
Oh, Pak Parjo rada serak. Oh, Pak Parjo. Berarti Pak Pardi. Ya. Ayo, Pak Partisipus. Ya. Apaan iku dadi kewajiban baku wis entek bim nang kene. Nggih. Mangke riyen nggih Pak Lurah ngentos ini ki rampung. Ora kondur. Ayo bersih desa nganggo logat Bekasi muri adoh urip adoh sukar sakit Kia anggia penanteng What is that, man? Game, bro. Ayo. Sampun. Matur nuwun, iki uga ngaturke panuwun kanggo sponsor, Mbah. Sinten? Sponsor utama menjane dari PT Dados. Nah, Oh, nggih. Dados jan pokoke dados tenan anggone urun ragat kanggo warga masyarakat. Matur sembah nuwun. Mugi berkah lan manfaat kagem sedyayanipun. Amin. Dados jaya. Nggih. Ah. Ning aku isih tak titeni, Mbah. Napa niku? Sing dek enten galeri nika sponsore nggih saking PT Dados to nika. Nggih. Lah sing nyaron nika Mas Dubleh kae entuk rong slop. Mulih dhisik setan. Alasane lara weteng. Alasane lara weteng. Sprene terus kerep lara weteng. Nggih. Niki selanjutnya untuk saat terusnya salat sengipun apa malih? Ayo Mbak Via, maju Mbak Via. Oh ya, sepote. Upin dan Ipin inilah dia, kembar seiras itu biasa.
Upin dan Ipin ragam singa, kau disenangi siapa jua. Upin dan Ipin selamanya. Aku yang ngene upin-ipin. Ya meng sepote. Niki ya mbokne upin-ipin nek sebenarnya. Mbokne upin-ipin. Ya kene Nduk Cahyu. Nggih, Mbah. Wah, putuku wis gedhe tenan. Nggih to, Mbak Cange. Biyen isih cilik saiki wis kena nggo klethek-klethek. Klethek-klethek. Tegese iso dikongkon. Rumah sapa anggerane geger nganggur kok pijer nyekeli ngopo to? Lah nek sing cedhak kene kok pokoke nyekel kono, mbok yo men. Ono gur nyekel mburi kowe kok ngati. Monggo dipun Lah karepmu arep nyekel ngendi? Karepmu nyekel mburi kok karepmu ora nyekel ngendi. Lha wong yo nganggo sopan santun ora ngono kuwi kok. Ayo, kae mantep bingung kapok. Nggih. Nggih. Apa kayak mau, Mbah? Hidup. Hidung. Oh, hidup. Dongakno warga masyarakat, Mbak. Nggih. Saderengipun Saderengipun aturaken sugeng dalu kagem sedaya warga. Ayo ngerti ora? Winong mriki. Nggih mugi-mugi sedaya warga Winong tansah pinaringan sehat, bagas waras, rezeki ingkang lancar barokah. Lan ugi napa nggih? Mbuh. Nggih pokoke sing sae ngoten mawon. Ora wetengmu iki kena ngopo to? Nah iki lho dol pitil e, Mbah. Alah lagi nek ukur pitil we kok Manik-manike. Niki lho. jenenge pitul. Ora Lah kok manik-manik. Lah kok manik-manik. Lah apa terusan? Kowe iki benake kono yo ora iso ge yo. Lah Lah kepiye? Lah yo sing jenenge wong benake iki lak yo. arep pernake. Arep benake. Mbuh kok gatel kabeh awakku dadi. Lho klambiku ambetira mbledeh ora tau mbok sapa kok. Bareng Wiasik maju kok giduh. Lho terus gatel to? Kumat to? Ayo. Lah aku karo kowe bendina arep mbledeh lah wong iki yo nganggo jeleh ora kok. Ya bener kuwi. Wah iya. Padake pangan. Minangkani pamundhutane Mbah Lurah. Jam 12. Ya. Nggih. Mergane iki tumben lho, Mbah. Lah iya. Biasane iki aku ra etuk nyanyi iki. Oh entuk saiki iki sing Iki dawuh. beda sing ngersake Jenenge Pak Lurah. Matur nuwun sanget nggih, Mbah Lurah nggih. Kowe ngerti ora tegese lurah? Lah apa? Nek usa wong ewoh ki ngelu ning sirah. Lah mergane, Mbah, kok iso? Lha kowe wong Kok iso? Wong sak desa ki munjuk kabeh kok. Mongko nyatus lah ora cumlang. Ya berarti Ngelu ki nek sampean, nek Pak Iya. Dami ki ora. Anu Pak Lurah sesuk nek dibunjuk nganggo dus rasa didar. Lah kok Lah. to? Gek jagung digawa gek 30 wae. ya saru masa Pak Lurah kok 30. Weh, alu wong saru timbang tekor. Wong kok ora gelem Kok ngalah. terus dipadake karo kono nek Wong kok nyumbang. ngalah lah aku ki kalah wis njaluk balen kok. Ayo. Jam 12 duet karo Mbah Waloyo. Oh, boser. Oh nggih. Kalau Mbah dibawani Lah ya kae bawane kendang. Joget to, joget cah loro. Sing apik jogete. Hea hea. bojomu tak silihe yen penak ra tak balekke. Kelengan manis sesebe Anjur kelingan dok ramah komplit sak kemoyone Ramah gemuyune Tresno lan kasih sayang kasih sayange. Kapan aku kelakon bisa melu mbocenge
wis kebacut tresno nelongso rasane ati Rasane ngati kapan aku bisa duweni sing digagas wis duwe bojo ana banyu kebak sak ember raine ayu ning sikile jeber Manis rasane nadyan wis jelas isih rasa awake sayang oi metu bojo nanging aja lara nanging aku sumpah tenan wis kebacut tresno nelongso rasane ati loro hati lamun wong liya lakon duwe Kambo ala kulite ijo ala sing digagas wis duwe bojo ana kayu nggo omah tekene raine ayu tukake domletrek manis rasane nadyan wis jelas isih ayu rupane sayang oi metu bojo nanging aku wis kebacut tresno nelongso rasane ati lamun ora sida melu duweni sami-sami lho kok ndang kondur Pak kok sampun Mbak Lurah matur sembah nuwun Pak Dami matur nuwun Pak jogete jos tenan jogete jos tur wis iso ngidak sikilku barang lah gampang minta sukune jenengan kowe. Matur nuwun Pak Lurah. Yang sapa? Matur nuwun Pak Dami. Mas Dalang, Mbak Waluyo, Bu Suhi, Pak Lurah ugi matur nuwun nggih. Nah, ngono kuwi lho. Jan genep iki goleke sebrakan ketoke monggo. Iya. Ya lho, minangkane pambutan meneh. Cekat-cekatane cekat. Ya ana pamundutan es Mbak Joto. Terus ana meneh pamundutan Sinom Parijata karo Gandrungan. Jula Juli. Jula Juli kuwi dikersake lho. Lah iya. Karo Pak Uji lho. Iya. Wis nampa dit marang jenengan.
Alah. Nganti kok ya iso-iso wae. Ora sampean iki njaluk slendro apa pelok ngono lho. Aku slendro nek pelok ndak kleru pelok racing. Karo apa? Pelok racing. Ana yuyu nang jeron blumbang. Kae tekek nang dhuwur wuwungan. Endi kethek? Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi lak ming guyonane. Kok cekak-cekak mentok kaya. Ayo men, modelannya. Yo, tungdet nyonyi. Ayo coba. Tang gentung. Neh apa neh aku bacot mengo kono muni nah. Oh, wes. Kae tenong, kae tenong, ra yo. Ya nek ana nang tekek. Nek tekek lho ora aja tepak lho ora. Langsung teng. Nyinggung bojoku. Lah ngopo? Lah tekek iki tatone tekek iki marep medun ngene iki lho. Nek angger seminggu ratus iki tatone marep munggah. Ora kok sampean gak ngerti nek marep munggah yo. Oh, salian buri to. Kalian buri. Oh, karek omahe. Nggih, saniki Sengit aku angger omongan ora diteruske. Ora wani. ora nggawa acar kok ra wani. Nyinyu. Kae tenong isine roti warga wenong soge rezeki. Amin. Amin ya Allah. Nek niki lak jenenge Rasul mula akeh warga sing padha kumpul yo tetunggo supaya kabul winong sansaya pinunju pancen Pak Dami sing dadi lurah biyen le ngarahke rakyat lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik mesti ramah tamah mula desane gemas lawan ripe sing abot ngono dadi Pak Kyai esuk awan sore kudu rajin gone mulang haji lemaca sikir kuat lan nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri abot sing dadi Pak Dukuh pancene ora krukukan gawe laro wong wis dipunjuk sak dukuh sing padha ewo ning jam 5 sore mumpet gone golek butuh saya abot lah sing dadi RT kudu iso nentremke lingkungane kudu manut dawuh dukuhe mongko RT rong karuan pira bayarane Kaya nuwun sewu para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dalu menika monggo dulur sareng sami-sami ndedonga mugi tansah pinaringan kalih sampeyan. amin. Mas Suci, matur nuwun nggih Mas Suci, matur nuwun. Nggih angsale nggih namung gangsal larik ngoten niku Mas Suci. Ora lah mau wis diparingi pira? Niki Mas Suci paring gangsal atus matur nuwun Pak Uci ning tekan kene agek 300 sampean sik utang 200. Nggih monggo. Rusuh. Kok kepiye ta wis mari kok malah utang. Ya aku ning kene wis ora cekelan dhuwit lho iki wis tak dumke kabeh lho. Lah nggih. Kula nggih mboten niki nggih Lah yo mengajeng. ngene iki lho kok enak dalang iki sedekah. Ora kok sampean apa-apa dicekel dhewe. Iki karetane Tetulung ora kok amben dina mung tetulung. Aku ki tetulung ya sregep kok. Kapan? Ulalah, kowe iki ora ngerti tanggamu ngene aku sing nulungi lho. Kicir-kicire ning dalan nganti gudras tak terke ning rumah sakit tak terke mulih. Aku
aku arep dinehi dhuwit karo bapakne iki 500 wegah aku. Lah ngopo nek ora gelem? Lah aku njaluk sayuta kok ya. Nadyan ora. Ora caping gunung. Nggih. Iya. Cekaos mawon iku pun pamundutan kedah pun sendikani. Ana sinop sinten sik dianu monggo. Mbak Bella. Oh iya. Mbak Bella yo ngadeg Nduk. Oh, iki kebayake kok beda karo liyane. Ya ora apa-apa to men kebayak kowe kok. Kurang arang motife, Mbak. Iki sing jenenge klambi agak-agak ya iki. Lah kok nek arang sing jenengane seneng. Kok klambi agak-agak niku. Ndak kepenakan sing nyawang. Kekerepen kowe motife. Iki klambi agak-agak. Agak-agak pripun to, Mbah? Ketok ora-ora iki ngagak-agak iki to jenenge. Ning sing penting penak to disawang. Nah iya. Iki genah, nek iki genah tukon larang iki. Nah, iya. Beda karo sampean nukokke aku. Lah ngopo? Lah kan nukokke aku kok kaya ngono kene mutuku ning ndi? Kowe kurang rumasane aku bengi ora turu lho ngantinan. Kok iso? Gepuk beling tak templek-templek ki kono ki. Mosok mari mati. Seko beleng to, Mbah? Mari mati nukokke bojo kok kain kiloan. Sing murah lho ndelok wujute wong ki kok ya lemah. Kaya ngono lah nek kaya ngene iki ya Dik ya. Iyalah. Mbok yo rumasane biadak aku kaya ngene iki mung ngalem lek. Ngopo? Alah nok kowe tenan nek tak sawang ki jan ketok ayu dhewe. Lah ya ayu dhewe nek amar kancane ya ora nurut. Lah sakniki napa pun mboten ayu to, Mbah? Ayu, kowe pokoke iki paling ayu dhewe. Hei, arep muni apa kuwi mau? Ayu. Ora ngono Iki ki. kowe gegere garing. Lho, Engko nek aku nyedemoken. lumak piyok. Ana geger kok ngetuk. Keringetan kok ya. Gak ya, Nduk. Ayo, Nduk. Tintikane kepiye? Ketoprak lho mau dawuhe. Ayo dikeki pramen sithik-sithik. Heeh. Apa? Larang minak jinggo iki. Nyotakne rokok minak jingga. Wah. Mbok kene. Ah iya. Wah, mbok kene tak arani moh ngono. Wes. Turuk. Nuwun para sutresna budaya Jawi. Sugeng dalu sugeng pepanggihan kang keluarga Ketoprak Mataram Sepi Budaya. Kok sepi to? Ora nek senaka. Oh. Wonten ing dalu menika badhe ngaturaken sedaya lampan kanthi mawa rairan minak jingga kayungyun. Dene para paraga ing badhe ngayah kewajiban wonten dalu menika kapireng swantening gangsa pengrawit dipun pandhegani panjenenganipun Bagus Roni. Bagus. Sutradara kasta dening panjenenganipun Ipung ben rada muncul sithik. Kapireng swantening Maranggono. Dadi nyelemak. Menika kasta panjenenganipun jenjang Tukirah. Ngadikem Tukirah. landhep dalasan surip. Piangkatan tahun pira kabeh kuwi? Dene para paraga badhe ngayah kewajiban. Waeta katindakan dening Derek Suhin. Puyengan katindakan dening sapa jenengmu? Bella Wahyudi. Dayun Bapakne Tukiem. katindakan dening Pardi Kucing. Pardi Kucing. Bapak Pardi Meong. Kucing kok meong. Kucing rayong meong. Oh. Dene Minak Jinggo badhe kaasta dening panjenenganipun Bagus Rudi Waluyo. Wah, apa yo Awake dhewe dibagus-bagus. Rudi. Sugeng amirsani ngantos menjang-enjang jam 12. Wah. Nuwun. Jelas. Ciut kok ciut. Oh, Kok sampean preso nek ciut? Minak Jinggo ngono. Siut cetut rekatak jemblem. Dayon bapak netol kiem.
Dawuh. Apa? Hei, kok saru ta? Dawuh ngono kaya kowe muke iki kaya sampean Sing cetha yo. Iki isone apik. punten dalem sewu tiyang minak jingga menika pamirengipun sampun suda kathah. Menika dawuh ngoten. Oh dawuh. Tak kira nek liyane kuwi. Sing dhisik mau kok kaya aku wis tau kepethuk. Aku kepengin ketemu calon garwaku sing ayu dhewe wong sakloron iku. Wae to karo piyungan. Puyengan. Sok lewat kono. Kene wong ayu bukaan lawange. Diajeng Inje Mbak Yu. iki kok ana sak njabane kori ana wong ngendika ning kok ora ana suarane ki apa ya? Aku mbok padake entut. Ono ambune ra ono suarane Mbak Yu. Mengko dhisik korine tak bukake. Bukaan wong ayu. Kowe iki buka lawang arep idu. Ngaturi kasugengan Kowe lagi rawuhipun kajeng. kene iki wis sakloron. Wis sakloron. Kene rada rene wong ayu. Aja demak-demak. Kowe iki calon garwaku. Mangke rumiyin kok lajeng panjenengan nyepeng menapa ta menika? Iki melindungi binatang buas. Napa tasih buas? Delok mung suwe. Manuta karo pon Kakang. Wis pirang-pirang taun kowe tak imbu. Kok tibu tos pundi to? Wis tak singetake nang taman Blambangan kowe kepengin tak garwa. Kowe iki wae to puyengan boyongan ngono wong ayu. Diajeng Pripun Mbak Yu? iki kepiye sliramu arep dipundhut garwa karo minak jingga iki gelem apa ora? Nggih mboten purun wong Nah, bentukane menika. kados mekaten kok. Bener kowe. Bener kowe ora gelem iki. Ora apa-apa. Sing penting aku ladenono wong ayu. Ladeni menika badhe ngersakaken unjukan menapa kados pundi? Badhe siram. Ngopo Lah kuwi? kok muni to Mbak Yu? Kowe ora ngerti kode. Ngerti aku. Sakne kolam renang mesti. Udu. Lah no. Mula manuta tak pek bojo. Dadi bojone Adipati Minak Jingga kuwi Mukti Wibawa. Kepengin wedang kari ngundang. Kepengin lawuh kari dawuh. Nggih. Kepengin kopi diladeni. Kepengin susu mengkari mencu. Nah. Manuta. Kok ampun saru-saru ngaten menika to. Apa nek wong muni susu ku sisi. Ya ora menine susu. Mula manuta sesuk omahmu kae sing limasan kae ngarepe tak pasangi kewan ngantuk. Lho, apa kuwi? Macan angop. Manuta ya wong ayu. Sang Prabu, Apa? menapa injih saestu panjenengan menika tresna kalian kula? Aduh, lahir terus aku. Tulung. Kowe dadi siji kene wae wong. Wong kayune sejagat digone ijin. Mbak Yu tulung. Coba nek kae, sing kae. Wanira, Tenanan Pak Nidit. Wong ki ya nganggo duga-duga. Nganggo aturan ora ming iki jiret nggon aku. Kowe manuta wong ayu. Tulung loe. Lek Tania. Kowe njaluk tulung sapa? Pak Tania. Kae patang sasingkas wis pensiun. Sesuk kene iki sedelo kas Kalau gue pilihan. amba lho lek. Kae sing ngomboke peturon. Sampun saestu kula menika mboten gadahi tresna. Tindingane sing cetha di sampiong-sampiong ki aku ra iso. Aku Sambyong saretiku main iki rem. tresna Sing kakung seniman sing putri seniwati kayane sing ayu Hei, bocah sekolah sing sregep sinau
basa stop. Lah iki ya tak anak-anakke. Dianakke. Nganti kok terus-terus nguyak adikku wadon. Kiwa puskesmas. Tengen rumah sakit. Kuwi nek aku nguyak adimu, ning nek aku nguyak kowe gelem ora. Kene Mbak Yu. Ngawur. Ora ngawur ya ora uman tenan. Walu ya elek. Elek ya dicet. Moh Manut asana bunda. Ya ayo nyanyi bareng. Wani kowe. jan rumah sakit ana gaman kok le mingis-mingis. Apa kowe kurang terima kaya ngono kae? Saya arep tok lincipi meneh. Iki mengko kena pucuk apa ya? Kuwi ngandringe wae. Kok ngandinge pripun? Babat Alaswana Marta. Ampun ngaten menika. Minak Singga. Apa? Apa ora tepung karo aku iki Bandung Bondowoso? Ora tepung. Nek Nek minak minak. ora tepung. Minak Jenggo ki ora tepung karo Bandung, tepunge karo Arya Penangsang. Kedoan. Kowe ngerti pitik? Ngertos? Kae duyak-uyak anggris kesel gek gedepek. Ya iki. Iki. Ampun kesangeten to panjenengan menika. Iki sing ndroke akeh iki soalnya gegere anget. Gegere banget kok. Nggih. Ning minuse sing Ngatos Netra atos. kot salindre. Masake dusun winong pancen rame. Mangke rumiyin kula nyuwun prisa. Apa wae? Panjenengan saben-saben gandrung kok lajeng astanipun ngeten menika badhe menapa to? Nek ana sing gogrok, Ora sing goblok. eman-eman wong ayu. Punten dalem sewu Sang Prabu saestu kula menika boten gadhahi tresna kalian panjenengan. Nek ora duwe tak nehi wong ayu. Ampun ngaten menika to kok duka-duka niku lho. Apa to? Tenan dadi bojoku ki kepenak manut Boten wis to. kula boten purun. Wong kene malah saya kowe anggere nyuwun ngene iki malah saya mempeng aku. Ampun Sang Prabu. Eh. Saestu apa? Minak Iki Singga. jane ngapa kok seneng meksa ki? Aja. Saestu kula nyuwun pangapunten Sang Prabu. Ya ora apa-apa sing rada suwe. Glung aku dadi penyot. Endi? Gelungan sing ndi? Gelungan iku Gelungan ya mung siji kok ya. Sing ketok udu gelungane. Minak Singga. Sampeyan kersa tak paringi jahe apa ora? Gelem. Mriki. Njipuk dhewe ning kono. Endi? Ayo lho, ayo lho. Kae udu jahe. Lah apa? Entrek kencur. Wah, Jan. Ayo lho. Dasar putra nyona lendo Jahe botola angin wong wis duwe kok isih pengen iku ya wong serakan. dasar ayu merah Napa mboten isin ta?
sisane? Tak pepetke cagak sisane. Kowe aja sembrono, kae ana wit gedhe ning ngarepan kae. Nek kowe mengkel karo aku, kae kebak kala jengking. Ampun to. Kowe nek tak cencane kono dintupi kala jengking. Ampun to. Timbang dintup kala jengking, apa ora luwih becik tak pek bojo wong ayu. Lair karo batine beda. Syukur nek ngerti. Klapa legeno. Wae to buyengan. Nggih kula sang. Kene caket karo Adipati Minasinggo. Aku kepengin paring pangandikan karo sliramu sakloron. Aja wedi karo calon garwamu, aku Adipati. Ing blambangan sing kuwasa gawe abang ijone kadipaten. Injih nyun pangapunten Sang Prabu. Nek kowe nampik apa sing dadi kersaku tak tugel gulumu wong ayu. Mangke menawi dipun tugel gulunipun lah arep raup piye coba? Raup kira minggon rai isih ana liyane. Liyane Iki wiji. Nggon sikil ki wisuh. Nek nggon awak ki awak-awak. terus Dan lain-lainnya. Kula punten dalem sewu kula badhe matur. piye wong ayu. Jaripun kula menika purun kapundhut garwa. Lah ya ngono kuwi. Riyen to. Mboten sak menika. Mengko. Cik kula nyuwun inah. Inah ki anake sapa? Kedal ngoten lho. Oh ngono. Cik. Mangke menawi kula badhe naros rayi kula lumiyin sak sampunipun menika kula badhe caos atur Sang Prabu. Tak cekel omonganmu. Inggih. Dayun bapakne Tulkia. Dawuh. Derekno kundur nang kadipaten. Sesuk-esuk aku meruput kepengin diladeni garwaku sakloron ngono dayun. Aku teko kene, kowe kudu ngladeni aku. Injin nderekaken sugeng kundur. Sayang, mah. Napa niku? Kemah-kemah. Tuk. Bapak Ibu para pamirsa mekaten pedilan sampun antos klentu nggih pedilan. Tak kleru napa? Keru Brahman. Nggih. Ketoprak Mataram binjang badhe kalajengan malih rasul ingkang saderengipun menika. Nggih, menika pemain binjang tambah Bimo terus matur Dados napa? Nggih. Iya, Nduk Cahyu matur nuwun. Mbak Cange, Mbak Bella. Nggih. Suaramu ketokno. Oh iya. Tembangnya apa, Mak? Kesayangan. Oh iya. Kesayangan. ya. Beralih ke zaman modern mong wis baru kuno, baru zaman menak jinggo. Ayo zaman Blambangan. Oh. Zaman Tuban. Iya. Dangdut nggih, Kesayangan. Mas. Iya, dangdut terus mlebu nyang apa? Langgam. Oh iya. Ora kuwalik. Ora kuwalik. Lah yo maksudnya introne dangdut terus kok pas panjenengan nembang masuk ke langgam. Oh nggih. Ya, ya. Kesayangan koyong apa rasane ati iki suwe ra krungu pamertemu bingung rasane nandang rindu kang sing tak tresnani didem ditelepon kok rambe
lumebet Mbah Waloyo. Ya. Halo. Gojeke tak teruske mengke menawi gara-gara Mbah. Nggih. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten panjenengan tansah pinarian sehat selalu Amin. lancar sedayane. Ya. Guyon ana watese. Nggih. Ya. Wis kapenggalih cekap kula ngaturaken matur nuwun. Nggih, kula nderek ndedonga Mbok Cangik, mugi-mugi warga Winong sekitaripun tansah pinaringan bagas waras kalih sing sambe kala. Kebawi wonten bebasan numpak pesawat ki medune kok neng Banten. Menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Dawuh sami-sami Mbah Monggo Waloyo. kalajengaken. Ndherekaken. Ya. Iki disusun